ngombe sinom dicampur jahe kapal seberang pulau dewata mumpung si enom sing sregep nyambut gawe modal wajah tampan mertua tidak suka sopo sing temen dulur bakal tinemu esek cari kalem-kalem aja semono nalikane aku janji prastyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga neng eloke enggonku tresno ora wani mono rasa sungkan yen ketemu ngomong ra ketekan aku iki sewu lara kumpul dadi siji nyuwun tombo lelaraku amarga siji kowe muga-muga kudu sabar kowe anerimo tulungono aku pasrah marang jeneng sira esek karya baru sejedewe ses semono nalikane aku janji prastyo teko sungkan yen ketemu ngomong ra ketekan ning eloke enggonku tresno ora wani mono rasa sungkan yen ketemu dek mesti ra ketekan aku iki
sewu lara kumpul dadi siji tulung ana yen laraku merga siji kowe muga-muga nggonku lara enggal entuk tampa nyuwun tampa aku pasrah marang jeneng sira dadi pelajar dek ayo sing mawas diri ayo padha belajar man andiri tansah mengenal budaya kita sendiri tansah dipelajari supaya tetap lestari omongku iki dek dadi motivasi kita kabudayan Jawa aja ditinggalno aksara kita iki aksara Jawa supaya gak ilang kesia-sia ao iyo hae iya iyo unggul pendidikan kokoh dalam keilmuan ayo dijunjung digawe pedoman penelitian teknologi jadi kebutuhan kanggo mendukung anane pembangunan mulane ayo bareng bersatu saling percaya uga saling membantu ojo seneng iya ragu-ragu untuk generasi penerus bangsa lebih maju penelitian ilmu kudu sing giat hasil pengembangan ilmu kanggo masyarakat uga dilandasi iman takwa sing kuat harapane Indonesia cek tambah hebat akal kreativitas ayo ditingkatkan
ojo duweni sifat arogan ayo podo iya diperhatikan agar mendapat prestasi dan juga pengalaman. Alhamdulillah Lodro Karya Baru saged main malih teng Desa Turirejo. Niki kajate nggih sedekah bumi nggih mbancai desane. Partisipasine jos luar biasa. Makme nggih cocok sembarang kali nggih weco saestu. Dilok Lodro sakmene akeh. Sangune pun entek ta dereng niku wau. Pun telas. Nggih himbauan mawon kangge bapak-bapak nggih ibu-ibu. Nek ningali Lodro sampun lali lawange cendelone ndang dikancingi. Beke masak kompore dipateni. Nek duwe arek bayek ndang dipateni. Ndang dimii ngoten lho. Perlune niku cegak rewel nek ningali Lodro. Mugi-mugi wong Turirejo sekitarnya kantuk rejeki kang halal barokah diadono balak saka sing eco ningali Lodro kali santai. Ndekno Cak. Duwe kanca situk nek gak disambelno kemangi gak gelem metu. Sambel kemangi dados. Sayang. Aku ndelok rupamu mesti lali kabeh. Masalah kri topine wong ngarit digawe. Mbok yo sing ganteng Tetik, Karya Baru gak pisan pindho main nang kene. Kok niku ndolek yo apa kok niku? Ngomong ora. Brengose koyo Cina tapi ireng. Kalau bisu tak kok jari kok. Kok niku ngomong kok.
Ayo kon dikek gegem. Sonero kon meledos. Kok iku ngomong kok? Wis olehmu nyotot iku kejore nyotot wis ah. Masih kancane iki ya kepengin ngomong gak lambemu tok. Oleh ndang ngomong sih. Ngomong apa aku? Loh. Lah kon nang metu lah apa? Lho nek gale metu ya balik. Loh. Bayarane wis lunas ya. Iya njene bon bolak-balik. Kon kate nang ndi? Melok ta? Ya melok Ji. Melok nang ndi? Ya melok awakmu. Wong aku gak nandi-nandi. Lho nek gak nanti ndi ayo. Lho. Ya menghibur rek, menghibur. Ngibur masyarakat kene. Lah iya. Melok. Iso kok nyanyi? Ya urana Ji. Lho. Kendal kaline wungu. Ero tak gak? Roh. Temen ah? Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo koncoku. Cak Mukri iku jenenge sepeda motor la iya duwe. Lho. Iki ya apa rek? Kon jare ngejak nyanyi melok. Lah iya. Duh. Nek aku wis mari nyanyi kon mangapo? Kendal kaline wungu ajar kenal karo koncoku Cak Mukri iku jenenge sepeda motor la iya duwe. Aku lak repot jare dikongkon mangap rek. Yo ayo duet mari aku awakmu. Oh ngono ah. Dol tinuku. Nek aku sing dodol, aku utang. Lho, penggaweanmu. Kon sing tuku. Oh tuku nek nduk dhuwit. Lho, nek gak duwe, utang. Dipateni wong kon. Ayo duet ya. Duet. Heeh. Duet gak sing digawe. Iku gelam mangkok iku. Oh, apa sih? Sing diudek iku lho kok mangkok. Iku dawet kri. Dawet sing dipangan biru iku. Iku juwet. Oh, juwet. Lah iya. Juwet gak sing digawe ngene iku ah. Lho. Ku cawet. Ayo. Apa, Mang? Kendal kaline wungu ajar kenal karo koncoku Cak Mukri iku jenenge sepeda motor la iya duwe. Mukri pancen manis omaku ya jetis senengane buah garbil Ya Mukri ganteng Mukri ganteng Mukri ganteng tau gendeng. Masih kon ganteng masih aku elekku dhewe. Tapi kenyataannya kon tau gendeng kan? Tau gendeng? Masih gendeng ora tau ngamuk. Aku mangan ora tau njaluk. Nek atus kalungan nanduk. Lapo kon mandek? Lali to? Lah apa lali? Lah kan terusna lho. Kon bungkuk. Ya kon sing terusane. Masih bungkuk tak wulang pinter. Cita-citane besok dadi dokter. Dokter sing umum timbang anakmu tau dihukum. Masih dihukum pancen wis mulih. Ngono iku barang sepele. Aku krungu nyolong HP tibake awakmu dhewe. Mukri
Mukri betul bojone gondol. Kono jane elek-elek sing go omah lho. Sing go omah iku turu ngorok lho kono jane. Tak kira apa ya? Tak buka kaya melon. Masih gondol bocah ayu. Sayang setitik ora duwe untu. Tak tukono untuk palsu. Nek esuk abape mampu. Disikati ji. Sikatan ji. Kono jangger nyocot ae lho kono. Bojomu kandhanono, mangan yo mangan rek. Esuk-esuk mangan dedek. Nganggetmu jaranan. Sik tak takoni. Lah apa? Kon kok emosi lah, Bos. Ya gak emosi ngono ji adikku sumpek ji. Sik gawe dhisik cek ganteng. Nek ngono wae lewek kon. Lho. Digawe temen lah, heeh. Lho ndi kon ji? Lho. Ngene lho. Lah. Cek ketok gendenge kon niku. Gendengmu ah. Cek ketok gantenge. Kon lho kate nandi kok gopo kabeh. Aku sakjane ku ji jangel penggawe nang nggone Jakarta ji. Modelmu Lha ya gak model, wong saiki ya nyambut gawe gembul kanca nang Jakarta. Jakarta iku rame, Kri. Alah, suwe-suwe ya sepi. Lho. Ya mlebu kuburan nek njaluk sepi kon. Masih rame aku ya iso ji. Kendaraan iku lho banter-banteran. Lho masih banter-banteran masalah nyabrang entos ya aku ji. Kon lho iso nyabrang. Entos wong anakku putuku lah entos nyabrang. Brusut. Lho, iku lak nang daerahmu kene. Ya ya. Jakarta iku rame. Rono iku yo gak sembarangan wong. Terus Kopeng kudu tengen, meripat, awas, napas. oh banter. Saumpama kon melayu 5 kilo. Oh, kuat sih. 7 kilo. Kuat. Ngresik Lamongan. Bongkok. Kon Nang Gresik ya kebongkon ji. Berarti iku ya. Awas ya mripatmu ya. Oh, awas. Ya. Iki piro? Siji, Iki. loro, Lagi. telu, Iki. papat. Lho, bidak kon Kri. Bidak. Wis seru nek papatmu lho ji, siji, loro, telu, papat. Iki 5. Lho kok iso ngarani 5 siji? Lah sing ndodok iki. Ya ono sing ndodok ji. Lho, Ya gak 5. Lah piro? 6. Lho kok 6? Nang iki congkoke iki. Lho, Iki gagange. iya 6. Nek ngono ya 7. Oh, yuk pitu tekan biji. Oh, lah iki wite. Wite. Ya gak pitu. Piro? 9. Lho, kok 9 Lah sih? iki ayate iki. Ayate 9. Berarti ya 11. Lho, kok sengan 11. Lah iki wae. Wae. Gak 11. Lho piro? 13. Lho. Nang buahe patek grandul iku lho. Berarti awas ya. Awas, Kopeng, pengen. Mukri, Ajeng, omamu ndi? Jetis. Wis duwe bojo? Oh wis. Wis duwe anak? Wis. Wis sunat? Ya wis wong jenenge rabi ya sunat. Oh wis sunat ta? Wis. Ya bae rek. Ya wis. Mukri, Ajeng, omamu ndi? Jetis. Wis rabi? Wis. Duwe anak? Duwe. Aja? Eh, Lho. Ngono kok jare tengen. si balon sih. Mukri, Apa ji? omahmu ndi? Jetis. Wis duwe bojo? Wis. Wis duwe anak? Wis. Aja bae? Lho. Masih kanca ngono ji. Lah apa? Tengen temenan. Tengen. Si. Kok sih macam. Lah ya apa? Kon dublek. Lah apa? Itu masamu pedet ta. Iya, lah apa? Iya lapo. Mas lapo ngono ya lapo. Aja mringis. Lambemu nek mringis koyo. Awet tibae kon gak lali, Kri, sumpah. Aji. Lah apa? Aji. Loh. Sing dublek iki kon. Lah apa aku dublek? Aji. Lah apa? Omamu ndi? Gondang. Lho, gondang. Iya. Wis rabi. Dorong. Lho rabi ya. Aku ketelolos dikon rabi. Enak rabi. Kon asing ngene. Mengandung vitamin. Enak. Enak. Ya apa rasane Kri? Mak gandul, gandul. Masalah iku tenang. Dorong. Aman. Dorong rabi. Wis ah. Wis. Ini temen ya? Teman. Kon iso ah. Nyabrang lu iso ah.
Nyabrang ae anakku putuku entos kok. Nek ngono kon tak tes. Tes apa? Aku dadi supire ya, nggo motor kon sing nyebrang. Aku nyebrang. Iya. Ayo kon yo. Lho. Loro. Cek uwek-uwek. Jikon kok iso cekuwek-uwek iki. Montor apa iku? Wis karepku motor-motorku dhewe. Oh iya. Cek uwek-uwek. Wow. Wow. Kok tambah bantengan sih? Kon kok iso kaya macan keras sih. Cekek. Kon ku ndak nyabrang ngono. Oh, nyabrang. Iya. Cek uwek. Kon niku nyabrang tang golek kodhok lha apa kon ngene iku? Ngau kate nyabrang apa kontut ae iku lho. Montore rame. Masih rame-rame wong kate nyabrang kontut lah yo. Wong kok kon tobrok. Wis aku supir iki. Lho. Kon apa? Aku nyabrang. Ya wis. Galuduk. Lho. Kon niku dadu. Indonesia rek. Iya. Dipateni wong kene kon lho. Lho. Oh. Berarti iki biasa busine kri. Busi. Tak dilok sik ya. Setrume gak kuat. Kuat setrume. Kuat ta? Setrume wis. Lho. Berarti kon wis lolos ibaratnya. Lolos. Saiki nyegat. Nyegat. Lho, kon sing nyegat. Aku nyegat. Yo ngene iki lho sing garai mbek kon yo. Yo mbondok sama leak nang ndi kono. Gendeng aku yo gak nyegat iku sih. Apa? Oh, kalau dikongkon nyegat lho, mbok sama leak. Nyegat to? Aku sing dadi sopir. Eren. Dorong. Wah, guru mlaku. Ya dorong. Cek kok. Hop, Kate lagi. sama leak. Loh, Lapo nang kemale brusung-brusuk iku. gopoh li lambemu mang lho. Cek kok. Hop, Kate nanti. Krian. Lho. Surabaya. Oh, Surabaya. Hop, Nanti. Krian. Lho. Malang. Oh, Malang. Hop. Hop. Malang. Loh, aku tuh Bojonegoro kok. Gak numpak aku. Gak numpak. Numpak ora? Mau gak numpak. Kon gak entos ngono. Ya kok sih gak entos. Iya, aku sing nyegat. Gampang. Kon niku lapo kon niku lho? Kok montor-montorku dhewe lho, Bang montor. Karepku sih. Nek dikandani melu-melu. Ayo. Duh. Kon niku motor setruk ah. Hop. Kawa. Aku. Sampeyan kate nanti? Nang Krian. Aku ya Surabaya Pak. Hop. Nanti Sampeyan nanti? nang Surabaya. Ya wis melok aku. Hop, Apa? Surabaya. Surabaya ta iki? Nggih, Sampeyan kate nanti? nang gone Bojonegoro. Ya wis melok aku. Hop, hop, Nanti? Bojonegoro. Sampeyan kate nanti? Jange nang gone Malaysia. Melok. Melok. Melok aku. Melok. Melok.
Malaysia, Dik. Apa, Pak? Wis tutup Malaysia, Dik. Yo nang garasi pisanir, Pak. Garasi. Garasi jomblo. Kon kok kaya ndek dendam ngono, Gri. Kon melok nang garasi ku kate melok nyerbi sakon iku. Ajur kon. Wah, ledelak ya wis. Iki masalah nyebrang. Aku lho mari geger barek. Lah geger apa, Gus? Aku lah nyabrang. Iya. Ana arek numpak sepeda motor nom-noman arek. Weng, Direm tit. Aku dilono. Apa? Tuwek-tuwek nyabrange gak iso goblok. Goblok. Lah aku ya gak enak lho. Gak enak. Aku yang bales. Bales apa, Gus? Ya kon sing goblok. Apa kon arek nom gak iso nabrak wong tuwek? Jelas. Nah nek kon ditabrak boleh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku iki sedih. Lho aja sedih-sedih, Gus. Aku lak teko rumah sakit ta. Iya, Apa sih kon niku? Nyambangi paman. Loh, lapo? Loh, sabar. sabar. Kon lapo? Sabar matamu saja iku kok idak lho goblok. Paman aku nyambangi paman dadak nang rumah sakit paman gak ono sih. Walah. Mate. Lho mole. Wis mole. Ngomong le rek. Nek ngomong mule ya mule. Lah iki mangkate tak oleh-olehno Iya. panganan ngono. Lah kok wis mole. Ya wis timbangane muspra yo dipangan. Ya temen iki. Iki mek titi. Masih titi ayo dipangan wong telu. Tandonku lho cilik, Gus. Iya, tapi Aji. sembarang iku nek diatur iku enak. Kok enak, Gus? Desa gak ono lurah. Iya. Semrawut. Pembangunane semrawut. Semrawut. Bal-balan gak ono pelatene sak karepe Sakarepe dhewe. dhewe. Mangan ya ngono. Ayo mawa aturan. Aturan. Mangan. Mangan. Nek cara Jawa huruf pertama apa? M. Bahasa Indonesianya Makan. huruf pertama M. Arek cilik Maem. huruf pertama M. Nah, mulane ayo ditoto. Ditung A B C D E F G H I K L M. Sopo sing ketiban huruf M berarti mangan. Ngono lho. Kakean aturan, Gus. Lho, sik takon iku ngono iku apa? Lon, delok yo tak toto lah enak. Enak iki, sportif. Contoh aku. Contoh. A B C D E F G H I J K L M. Berarti aku Makan. Lah enak sih. Enak rek. Gak royokan. Gak royokan. Iya, gak royokan. Aku sih ngerti nek kon iku cerongoan. Gendeng ah. A B C D E F G H I J K L M. Lho, maem kring, maem. Toto enggak? Enak kring. Enak sing ngelek lambemu kok enak. Aku lho durung ngelek-ngelek. Gorong. Mulane sing genah. Iya sing genah. A B C D E F G H I J K L M. Lho aku. Ibu aku lho, Kri. Temenan kon. Sip. Pinter hitung-hitunganmu kring. A B C D E F G H I J K L M. Lu. Oh winter kring. Masuk. Ngono lho. Ping pindho. Gus, kon emping piro, Gus? Aku empeng pindho. Kon ji emping piro, Ji? Ya ping pindho rek. Ya aku kok durung M12, Gus. Mulane grem-gremet ae, Gus. Hitungan sing bener ta. Ah, tak hitung sing bener ya. A B C E M mangan. Kon niku sekolah nang ndi, Kri? Gurumu sapa gondrene tak jejeki? Wong kok Ana wong mangan. Ya, masalah. sakmono dientekno. Heeh. Mulai stroke. Loh, setruk kok, Kri?
Hah? Seteruko. Udah mlaku ngene. Wedi kon. Kena stroke ngono iku wedi. Ora wedi, Gus. Goblokmu. Leken sik. Aku stroke iku gak wedi aku. Gus. Iku tak gawe nang Indomaret, tak ijolno oleh gelas loro. Iku seteruke Indomaret. Ayo refreshing. Nota. Refreshing. Ajajeng. Loh, Leken sik. refreshing. Ajajeng. Refreshing. Refreshing. Ajajeng. Loh. Waduh. Nek iki ambek aku rek saling melengkapi merah putih Pawanase banter. Rambutnya sampai nayeng. A, B. Alah gak ada BBC. Lho, nek wong telu lah kok rupane elek-elek sih. Oleh menyawang kurang tamat. Katarak mbek, Gus. Mripate katarak iku. Katarak. Lho kan rupamu lancen elek. Ci. Aji. Bokong-bokongane apik arek. Kok iso apik, Gus? Iki duwe anak ngono yo apik. Lho kok iso arek apik, Gus? Sapine Pak Ngaderiku bokong-bokongane apik. Anak-anakane apik ngono. Dipadakno bokonge sapi. Tibae arek iki kaya bokonge ngaderi ya. Sapi. Ngomong. Bokong sakmono iku katoke ukuran piro? Iki kok ngono sih takone. Kon sampe tekan jero-jero katok iki. Lho, tapi masih cilik nek teorine ono. Ya, Gak masalah. cirine ya apa, Gus? Teorine. Masih katoke iku cilik. Cilik. Ngono wong dodol martabak iki. Ya aku lho, Gus. Tepunge lah mek samene. Samene. Carane. Carane ya apa, Gus? Plek. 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 Plek ombo. Ombo. Masih kaya ngono, masih Iya. katoke cilik nek gawene kaya Ya ngono. apa? Plek. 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 Kok kurang ajar sih, Cak? Dirungok-rungokno sampeyan iku wis tuwek-tuwek, wis elek-elek. Ngomong kurang Ngomong apa ajar. kon? Sampeyan niku lho, ngomong kurang ajar. Tuwek-tuwek, lah kok gak digondol codok? Kon ngomong tuwek loro atiku. Sing larek sing kene lapo loro. Atiku gek kene, Cak. Saking lorone melorot ngono lho. Ya apa sampeyan iku ngomong kok kurang Ngenyek. ajar? Apa? Iki lho. Minggir. Waduh. Tak atasane. Kon niku aja sombong-sombong. Gak nek sumbunge Kon gak. niku nek wis duwe bojo dadi toyol kon. Duh. Lho kok iso dadi toyo lho. Apa nek wong duwe bojo kok lek jek Joko? Joko. Duwe bojo dadi toyol kon besok. Itu ya bendina. Lho, kok tak kandhani. Toyol teko yo mesti didikep. Nah, Didikep. Hmm. Mari ngono dimiki. dadi toyol. Lho, mari ngono dikongkon golek dhuwit, gak koyo toyol lah kon. Anyar. Lho, ngono lho. Ijen adik. Sampeyan delok iki ana ewange ta gak? Lebih ambek Pak D kok. Ngono tak kono kenal-kenal nyelatu-nyelatu iku. Sampeyan iku aja ganggu aku. Aku ngati janjian ambek pacarku wis rono. Ih, gak izin. Wong sing jemok kono aku delok nang ganggu ya, gak izin. Ayo mana he? Ci, Apa? ayo. Ayo. Wong ki isu te melok ae. Wis moring-moring iki lho. Kon ngejokno kok tekno dhewe. Aku biyen tau ganteng koyo kon, Dik. Kenyataane 2026 cek ganteng aku. Kon kok narsis. Lho kok narsis juga Itu namanya narsis kon. tapi kenyataan, Bos. Masih ngene masih wajahku Kok sakit. jati welean, kok jati kakek ngomong. Kesuwen garap ae. Kesuwen. Ngomong apa kon niku? Digarap. Kon niku kakek apa kon niku? Bojomu iku. Bojomu iku. Panas, Pak. Oh, sing duwe aturan kon iku. Amin. Bojomu ta, Cak? Tutu. Lho, dadi iki duduk bojomu. Tutu. Murid-murid. Bojomu ta? Tutu. Duduk. Ngono kok Pak milih. Panjake kok kon munggah ngepuki pisan. Oh, barek rek. Saiki ya apa iki sapa? Eh, Sampeyan iku lho suwene sih. aku yo
aja ngenteni iku mang. Gus, iki pacarku. Lu siap sampean. Ketok Tibake meteng pirang wulan rek pacarku iki. Kakek do. iki pacarmu. Pacarku padha senenge Gus, cuma ana kendala. Kendalanya apa? Wong tuane iki karo wong tuaku iku geger. Kakon. Gano enak-enake. Solusinya satu. Ya apa ya iki aku sing tak enteni. Ya apa. Kon seneng. Seneng. Kon seneng. Seneng. Wong tuane iki ambek wong tuamu. Geger ae. Gegeran. Aku. Kakon. Kakon. Solusine ngene. Nah, ya iki. Salah siji patenono. Kon seneng aku dihukum iku. Iki arek endi sih? Lah, arek Aku ki anake Jone. Lho, Anak sapa? arek jone. Ya Allah, kon biyen gelek tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Samene kon dusi ae tambah girap-girap. Kok diutune nek Omahmu iku kan Cecek. Kak. Mbok karo bapak niki sing gak wau iku geger ae. kon padha senenge. Padha seneng. Oke. Ayo nang omah. Oh. Ayo tak toto nduk omah ya apa carane kon iso dadi bojone anak Jonet iki. Wong tuamu mbek wong tuane iki rukun. Iya. Wis aku pokoke pasrah karo Ngono ya? awakmu. Wis ya? Wis ya? Ya. Ayo. Nang ndi? Lu cari kok ngajak. Cari ngajak nang omahmu. Nang ndi omah yang paling ngelompok nduk kerombongan kono goblok. Mang jare omah-omah. Ayo, nang omahku ditoto. Ayo. Ayo.
Meneng-meneng menek-menek nang dangkane wong inceng-inceng ati nyolong. Dikoplak karo usuk aku. Aku geton gawe omah ndek kene biyen digaekno wong tuwaku lho maglong-maglong pinggir rembong. Aku kepingin peten ambek dulur, ambek keluarga. Urip ke ayem tak tentrem baru lek ditangga kaya badhes. Sakjane sing getun ngono ya aku. Biyen aku nurut papa gak kaya ngene. Ditukokno tanah, nduk sanding jaba awak dhewe ya gak gelem. Dadah oleh tanah ngunjur gawe omah so tangga-tangga kirik iki. Mulane ta ngomong angger ngomong ae. Rungokno kupingmu, rungokno gobokmu. Cek krungu kon iku. Tungono sapilan sapa sing nyolong ya awakmu. Yun anakmu. Tungono gedang ilang sapa sing nyolong ya anakmu. Ya gak maido mbokne turune gento. Ampun ngantem rek. Wedok antemane antep. Kone niate wani, aja nggo omah. Ayo metu nang lapangan. Lho ayo. Ayo metu nang lapangan. Aku taruh sedina kaping 7. Ayo, nyemani. Lani sawangan ayo metu. Ya ayo. Ngono kok ngono. Wedok kok mbek wong lanang nganggo sakarepe dhewe. Lho, gak wawuh mancik ome tangga. Yo gak isin. Gak nuruti tangga. Nuruti tangga bendina ya geger. Sing penting awak dhewe urip karo anak. Anak kali anak wedok, gati karo wong tuwa lanang. Budal sak budal mulai mesti nggawa oleh-oleh. Lho doyanane bapakne. Oh, wong duwe anak kok diobong. Budal sore, mulai esuk kresek sing digawa. Lho encene kate budal blonjo kok lek kan nggo kresek. Budal blonjo apa anakmu nyenuk? Nyenuk matamu. Anake wong dinyenuk-nyenukne anakku gak gelem nglakoni nyenuk goblok. Lakon apa? Yang nglakoni ngondol lho. Padha ae. Tambah mbokne. Arek wedok kate ayu. Ayu nek kaya Sri Kandi. Sri Kandi nutu ah. Nutu matamu ngono. Imbangane anakmu. Oh ya gak kaya anakku. Apane? Oh, anakku ngono ya dermawan. Darmawan apane? Arek go anteng kaya Kan Arjuna. Arjuna menek kates ah. Ya gak iso ya. Wong arek bendina dadi uber-uberane polisi ora kan. Lah kok dadi buru-buru polisi anakmu dadi buru-buru Satpol PP. Gak apa-apa wong dolek nang nggon. Golek gak nopo anakmu dadi begegek. Bekenge matamu. Wah, kok cek duwono. Mati yang gawe omah kok buat dene gak coba. Bapak panitia, udah rumah. Kok kayak pedes. Kegedean omahe. Temen yuk, dirungokno ya, lon boyokku sampe coplek sisih.
Ya ampun iku. Ngono wis keok nantang ae bener penonton. Ya gak nantang tok mrene poe. Gak ngurus tangga, Mas. Omah legek gak apa-apa meneh dibangun. Apa nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak boleh, Pak. Walah, tak arep-arep yo awakmu. Iya, bange lo macet. Oh, macet ta? Aku malu yo ngenteni kendaraan gak ono. Begegeke teko. Begegek matamu kuwi. Ana wong dibegegek-begegek. Ngenteni bus gak ono, Pak. Moro ngono katene ngojek ya gak ono. Lho, wis gak ono. Gak ono. Terus Ojek ya gak ono. Akhirnya aku iki manunut. Nurut prontok ah. Nunut trek gandeng. Lho apa? Trek gandeng. Trek gandeng. Iya. Lho, wedok-wedok numpak trek gandeng. Kepantesan nyono dolan. Oh, dolan matamu kuwi. Timbangane gak mulai kok sampean arep-arep. Oh, iya. Iya, Pak, aku mang ya. Ono trek gandeng. Iya. Ya aku gak kakek pikir akal ya jenenge anake Jon. Iya, Anak Jon gak pinter. Iya. Akale akeh. Iya. Langsung aku mencolok di trek gandeng. Mencolot. Iya. Gak kudu menungso ta, bajing loncat nduk. Lho, aku mau mencolok. Jrek, Oh iya. meneng aku Pak. Iya. Mari ngono. Lho, aku suwede di trek mandek, Pak. Leren. Leren mengger. Iya. Modon supire. Supir modern. Marani aku, Pak. Oh, kan diparani. Iya. Lho. Ngene. Ndo arek ayu, lah padha-padha gomburi. Ayo pindah nang ngarep enak ngono. Lho kan dikon pindah nang ngarep. Iya. Dikon supire. Iya. Aduh, Dek. Lho, marang ngono, Pak. Aku ya pindah nang ngarep. Iya ngono. Oh, enggak jajar sopir. Lho kan jejer. Iya. Aduh, Mbok. Loh, lah kok, Pak? Pupuku dielus-elus. Lho pupumu dilas-las. Iya. Aduh, Mbok danone keriye. Kok ana, Pak? Iya. Aku iki. Iya. Ana jone. Iya. Dinyang 2000. Eh, Dinyang 2000. dinyang 2000. Iya. Kon gak gelem. Ya gak gelem. Goblok kon. Gelem mo. Ya gelem mo. Meneh gelangganan kon iki nyotok ae. Ya gak ngono ta lah, Pak. Ya timbangan kon dinyang supir 2000 lalu tak nyang Dik. Lho. Aku mau lewat pasar, Pak. Lewat pasar. Lho, lah kok ono buah senengane sampe. Oh iya ya ngono sih. Iya, tak tukono. Iya. Wong anake jone. Iya ta. Jawa ta lah. Iya. Eling ambek bapakne. Sampeyan tak tukono gedang rong tondon. Iya. Rong tondon, Pak. Orang tondon, waduh kan tahu gawa gedang tundun-tundunan. Gak ora tahu. Gedang, Pak. Paling kaya digedek. Nduk, Apa? jare rong tondon iku sak gegem. Lho bukaan sik ta lah. Oh iya. Iki garong tondon rong sopet iki. Lho, tapi lo wedi, Pak. Oh legi ya. Legi. Kon tahu man gedang, gak tahu. Iki. Nduk. Ya, Pak. Bapak kok ora gedang. Ya. Mari mangan gedang kudu ana adune. Apa? Cara wong mlaku kudu ana rewange. Apa? Ya wedang kopi. Kopi. Ya iya. Kopi apa, Cak? Ya. Bapakne celuk cacak. Lho, ya sampean budek. Kopi Oh. apa, Pak? Ngono kok, Cak. Jane wong kon dublek. Wes, Pak, wes. Jengkel aku. Sampeyan njaluk kene kopi apa? Jane kopi, Nduk. Kok ning godhog banyu aja diwadahi lang. Diwadahi apa? Sumure genenono. Ya, bapak sumet bapakmu jegurno. Jekur matamu kono. Aku cepete horen aku iki. Wes salah, Pak. Sampeyan iki digano kopi apa? Ya kopi susu. Susu. Iya. Terus dicampur apa? Melek. Melek. Terus Campur solar. Solar mata ngono. Aku tuh jes aku iki. Susu. gano kopi susu. Kopi susu. Saiki ta? Gak meneh-meneh mari yoyo. Sampeyan niku sing temen. Ya saiki. Ya, tak jokono kopi ya. Iya, kopi. Udange dipangan. Heeh. Ngono dinyang 2000. Bodang rek. Ngelek itu. Gedang. Nah, klambi diutaki. Ya. Kaos diutaki, sarung dilorot.
kocluk. Wong gedang dhewe durung mateng dikene wong gerang. Lah ya meneh lah ya ngono. Oh, ala oh, wis disaut karo kiri. Wong urip gak doyan gedang, iku tengere wong kate Dudut matamu ngono. Ya panganan wis. Leken ngono sak kulit-kulit. Wah. gedang enake kaya ngene. Iya, njane wong gak tau manjedang. Gak ngereken, gak ngurus. Entekno wis sak kulit-kulite lho leken ngono. Lontek temen. Duh, kawe ra iso antek. Entek. Kopine. Ganti. Lho, susune gak ono, tak gawe kopi ireng. Kopi legi kok, Pak. Legi ya? Ya tak kei gula 5 kilo. Piro? 5 kilo. Lah wis teng samene go 5 kilo sak piro? Ya kan mangan njaluk sing legi. Iya, iya. Ya wis nang ngono tak tinggal masak. Iya, masak. Sampe dimasak napa? Masak botokan ae. Godhok napa? Botokan rayap. Sing temen lho, Pak. Ya bola bandeng tak botok lele tak botok apa ngono. Dibodhokno bandeng. Bandeng. Ora ngono tak sopno lele ya. Ojo. Napa? Lut wis lele disop. Lah kan ya bening. Oh, cek bening ah. Oh iya cek ketek lulun ngene ya. Tak masak sik ya, Pak ya. Iya, masak. Diombe kopine lewegi ku. Iya iya. Dirodos saya luwe. Halo Pi, nanti Pi. Delok tonggo. Kok sangi tambune rek? Ya ampun jari kilo 5 kilo dadak karo gulone blas. Gak 5 kilo kopi. Ya ampun itu. Kopi jero diombe dintene dadak dibuak. Itu gak solo anakku, Mang. Oh, kok kepengin njaluk kok. Kopi jero diombe yang iki gak emen. Emen yuk. Kaya anakku wae. Anak apa? Gak boleh dihukum. Lah kok gak boleh? Wong mang mari telepon. Telepon. Mari PC-PC-an ambek aku kok gak boleh. Dihukum polisi. Lalap. Loh, anakku. Sing Oh, perampoke teko. Kok tambah lemu gandut ngono. Lemu dingone nganggur saning penjara. Keputan-keputan. Apa iriku Ya kembali? gopo bukan anak teko iku lho. Bedes iku lho. Ojo geger-geger ambek aku. Aku iki wis enak uripku. Oh wis enak. Oh Gak beneran. enak ya apa nggo penjara gak enak. Penjara matamu ngono. Direken. Lah direken ya apa? Sapa betanan nek koyo ngene tonggo dapuran ngene. Kowe gak geger-geger delok wong gak pantes. Aku iki nyambut gawe bayar aku gede kok. Sak wulan iku 7 juta. Merampok ah. Ojo direken. Gak direken. Tak lungno riko 5 juta. Dilungno aku 5 juta. Tadi duwe kekarepan apa ben tuku. Sing 2 juta tak gawe uripku. Oh, anakmu tau nyekel duit jutaan, jauh paling recehan, keripik 1.500. Ya apa-apa tuh gak tau dihukum. Wah, Direken. Tak olehno senengan riko. otot, tapi nak. Iya. Rokok Sorio. Iya. Wong arane gak entos. Rokok. Wong arane Surya jare Suryo. Dikei sapa bapak panitia? Kari loro. Sedoten cek molo-molo. Ojo direken. Cek gak geger iku wis tuwa. Mbok. Wis masak ta, Gur? Wes. Kumang tak masakno. Jangan asem, Tangan asem. pecelan tempe. Seneng aku. Iya, aku seru lek senengamu, Gel. Tak sarapan sik. Iya, Ojo aja geger. gentekno. Kau ojo Nang ono. geger. Duwe iku wis tukono sak karepe Oh kok. iya nak, iya, wong sugih duwe akeh. Enak rek Rokok Suryo. Jangan asem pecelan tempe, saiki meneh. Jangan asem pecelan tletong. Ya, sit. Gak iso ngorek ini rek.
Cek, tolong korek nake. Gak wae bener. Kalau jorek-jorek lah, panitia kalau. Rinyo korekno iki lho, korekno. Wong gak wae nganggo tonggo jorekno. Tak gedene saya kok bengi depe. Kurang gede. Rokokane gak ratune begengkek. Enak. Rokok bedugal. Rokok blugal. Mantep. Rokok apa iki mbok karo jenenge? Ya. Kaca baru. Rokok galang baru. Wong jenenge anak. Anak kate anak lanang. Ya ngene rek jawane wong tuwa. Wis enak. Duh, omah iku cek bolong kabeh. Sing tak jaluk ya ngene duwe anak iki. Seger rokokan. Lek teko aku ya ditukokno maning nang anakku iki. Kebeneran di anak lanang Jawa nang aku. Rokok ya ditukokno, duit ya dikeki. Ya angkrik karo rek diwalik rek. Brengos kene. Eman-eman dadake rokok iki. Oh, sampe nutuk kabeh, tuklek kabeh. Kaenak matek pahit. Wong diang-diang doyan. Menakno tutup. Kok doyan kok gak tau ngrokok kok. Koreaan. Oh, sama tuklek rek. Manuk blekok, manuk dares. Wak polo nang onderan. Nemu rokok, leles. Nemu dawa kebeneran. Gak ngurus, dawa apane wong tugel jan dawa. Wadah, kari gabus tok e. Nek gak leles kok iso rokokan. Gak ngurus. Enak apane gabus enak. Wis rokok opo? Oh, ya ngono nak, pinter. Aja mole-mole nak, sing tawa nek kene nek meteng mulya. Yo gak ngarang-ngarang, anakku yo mblana me tangga-tangga. Dan sapa? Babon ketut jago. Gak iso, didikane wong lanang kok. Sapane? Temenan nek kene ya, nek meteng mulya. Nek durung meteng aja mole nak. Frida! Ayo pulang. Di mana rumahmu? Di mana tempatmu? Jangan menjatuhkan hamba. Hamba. Lah ngono iku wong ancane arek wedok. Iya ya, Kak. Lek anakku yo gak kira, katil-katil ngono. Petik kare petik blorok. Jagungmu yo katut. Ya gak iso lek jagoku katut. Tapi Apaan? bener kok katene katut. Bodel! Pulang sana. Pulang nang penjara. Jar matamu ngono. Anu apa blakrek nang ngono iku? Kok
Aku iki lak wis gedhe, Mbok. Ya wis seru lek wis gedhe. Sing aran cilik iku sapa? Mosok riko gak kepingin kaya tangga-tanggamu. Lah ya jelas kepingin. Esuk ngundang putu. Ya iku sing tak jaluk. Lah mangkane iku. Karepku awakmu iku ndang radio. Aku iki cek nang ngomong putu. Lah ana omah iki cek guyon ambek putu. Lah mangkane iku aku iki kate ngomong Ya ngomong ora bareng dina. Anak Pak Lurah. sing arek iku ta. Yo. Kuwi rapi arek iku. Anak Pak Carik ta lho. Arek sik sekolah kok. Ya gak apa-apa entenono. Ngawur ya lah aku sih ado-ado. Hendi katene. Apa? Duk. Iki lho, Mbok. Jam itu lho kamano perenjake iki rek ngoceh ae. Wis jelas bapak jange ketamunan. Mbok menawa ana tamu nang gone bapak, siap-siapno nduk kuburi. Siapi apa, Pak? Pecok. Raji. Gerang. Ya kaya apa, Pak? Ngono daya merintah gacoke dengkule. Gel, bogel. Apa sih, Mbok? Kupinge mbok isih ana anak. Ejek nek kupinge ejek melari go gaden. Ojo direken. Sing penting gayono, londono. Intine riko ndayor nu nglamaro. Aku medaya rono. Mm, Ngelamar. Iya, aku kurang. Anake. Iya. Anake bedes iki. Ya lah, Mbok. Aku nek gawe arek iku timbangane urip tak pilih pati. Loh, aja ngono. Temenan lho, Mbok aku. Kan iki kadung tinta temen ngono ah. Lah terus aku ya apa wedi aku. Dilondoi. Engko nek wong dilondoi ku suwe-suwe atine leleh kan gelem nyepur. Temenan? Iko iya. Tak bae ya. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Duh. Sabar. Wis watek enjene. Pateke ngono. Yo. Baleni maneh ah. Yo. Assalamualaikum Cak Jone. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kate nantang ta? Loh. Ngejak gelo ta? Loh. Enggak. Kok iso enggak? Ngomong kok Lah mencicil-mencicil. gak apa-apa ku jan. Ngene lho Cak Jonet. Abot-abot aku iki ditangisi anak kaya bogel iku. Seneng anak peno. Dadi aku rene iku njaluk anak peno. Oh, dadi peno saiki wis sadar. Yo. Mulane wong urip ana nggone kampung sing rukun karo tangga. Tangga ya digotong to disangga. Dulur adoh dadi wong liya, tangga ijek dadi dulur. Besok ana mati iki lho gak butuhno wong liya, butuhno tangga dhisik. Ya aku kira-kira salahku aku yo sepuro. Wis ngono. Jenenge tangga. Gantine dulur sing ati. Lho, rungono. Ngono. Janjung kono. Junjungan. Junjungan keri. Kelemben roti-roti. Biyen. Biyen saiki ya saiki. Arek Ya, padha ya, Cak. senenge kate lapo sih. Lho. Wis sampe sing sadar. Iya. Ya Cak. Rukun maneh. Ya. Nah, wis padha senenge lah. Iya, Cak. Ya sekali ngono ae. Wis. Ya berhasil. Ya, wis. Ya. Ya matur suwun Gus berkat Wis saiki timbangane turu sore-sore. Iya. Ayo nang gone Turirjo. Duri rejo. Lapo Cak? Lho. Sedekah bumi yang memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-81. Loh, ana keseniane Cak. Lho hiburane ya gak ono maneh. Apa Cak? Teater konvensional Lodrok Karya Karya Baru Baru, Mojokerto